Oh, pere. Niku jajane mboten tugel ngomongi wonge ucul dadi. Ucul. Oh. Bagian ngadap niku ucul ngendikane wong kula nggih mboten anu. Nek ucul nggih tesih iso dibeneki. Nah, kondisi fisik liyane mulus saya sedaya. Pokoke nggih butuh barange nggih niku pramiki nggih tasih utuh. Mulus sedaya. Oke, sudah tapi ambak gitu. Nggih. Kamu yang ini wae. Penting bisa butuh komplit. Mulus to yo. Nggih. Kuwi ki mawon tuh mulus iki ya. Kita sangsi ya nggih. Asline niki. Nggih. Ini kuncinya dipun lebet kita semua. Asal dino natap kaca niku. Nggih. Ini coba Pak. Pas. Dene tak keliru kali sendiku. Niku nggih